ngimpi wis ana. Ra lho ngono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no, sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Ora apa-apa. Aku kepengin no, gitu. Aku kepengen Iba ono katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. Ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet to? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Ning ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo Mas yuk. Glai ada. Lah searching karo ngadeg. Nah, saya berjalan. Saya dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalam channel yang pertama. Ini kalau lebih di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah, ini kok spoti. Apa kersanya? Nembang dong. Nembang apa? Nimbang ono katresan. Nimbang ono katresan. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki dalang channel ulang tahun dadi kowe menang. Ono milih yo. Alah, kae bae. Kae. Milih ada Agnes, ono Riza, ono Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Sapa manut aku? Nostalgia. Milih sapa? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk. Ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuk gak aku. Gelak esuk. Ya wis esuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Arisa ya. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Kok Tatin? Wis yakin. Tatin lho, jare Mbak Tatin. Wis dimasuk-masukke. Oke. Nah ya. Ayo, aktif sekali Bun. Kene tengah.
keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Besok meneh dinaime kae men apik. Imbang ana katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yo. Lenang mulai dulu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun among tansah katulung wayanganmu doni mas wong ayu. Kene ngono sih. Lintan bisa lali sayang terucek hati Bebasane tak bisa tinunggu condoklah rasetiaku aku panake jiwa. Wes HP-ne copot HP-ne. Wes. Ayo jadel yuk.
jadel ora iso Piye to? jadel. Wah, ayo. Wedok. Pisan meneh kae njaluk pisan meneh ben jadil. Sak puteran meneh iki. Biasanya ngene ta. Alo-alo ose ngono kan. Oh. Ya apa lagune apa? Lagune apa biasane? Sing diangkat sikile. Nah. Monggo Kang Mas Iya. Tak silihke celeng mau piye? Tapi Mau celeng po jaran. arep nganggo celeng apa piye? No celeng ra, no celeng ra. Yuk mulet yuk. Mas Dodora serius. Emoh ah. Wong bendino jadel lho. Emoh ah, ora serius emoh ah. Wis lali piye? Ayo sa. Emoh ah aku. Lah, no celengnya lah, betul. weh. Kami serahkan celeng ini kepadamu. Wes. Gek wes yo. Yo. Siapa? Koncone siapa? Koncone siapa? Hah? Tanggone Mas Hadi kae. Ayo Rel. Ayo. Kae disawer kae lho, Mas. Disawer, Mas. Disawer. Mas Dodok, ini spesial Mas Dodok. Yo. Mas Dodok lho. Tak tembangi ya. Iki dikancani sapa mau? Oh ya dhewe ya. Dendang Mas Hadi ya. Iki lagune Sarinande Putri Sarinande Putri Solo Papujan Dewi Yo. Putri menari diikir lagu Sarinande
lagune apa tak Gak lah. Orang saya. Apa lagu nih? Bacot ke mau? Jarum-jarum. Ayo yuk, jarum-jarum yuk. Nah. Jarum-jarum memanis dikasih jarum. Yuk. Pripun Pak Dalang, Pak Dalang, Mas Dalang. Pon sak dereng niki Pon sak lek dereng. 50.000. Sawarane pinten mau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sing 75 ya. Biasanya ini nek caleng iki jegur nanggon anu kae lho. Jegur Bapak nanggon jegur. banyu ae lho. Jegur nanggon apa jeneng? Juk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok lho arep. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Kene ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora yo. Oh, mau aku ra mau. Ayo sak Digongke ben gram 100. Mangka kang Mas prasetyanku bebasane nang bisa dinongko jodohan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Sampun ditawa iki Sampun. sawenane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahi piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Karena saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget karo jadilan iki mau. Wis sanan ora? Ora. Wis, Pak. Aku ki niate lek nyuwuk wis mengko sih. Malah di tung tung. Tung tung tung. Tung ja tung ja tung ja. Ngapain, Kang? Ora aku lagi pengen nganu apa lagu-lagu hip hop. Wis tekan goro-goro iki Kang Gareng karo Bagong kuwi. Heeh. Sudah sebentar lagi sudah bubar. Nina bobo, kalau sudah bobo digigit nyamuk. Boboklah bobo, adikku sayang. Lu dianyaknya malah kluk ngono lho.
Malah liar-liar. Kamu kok suaraku kok ngene iki lho. Kayak karang yo menempuh perjalanan sing jauh banget kayak Gang. Iya. Capek ya. Nek dinyanyikke lagu hip hop kira-kira turu ra ya? Ambo. Dicoba wae, Gang. Memeng aku. Ayo Mas Drum minta du ja du du. Nah, apa? Kose hopse. Wah, jan. Du ja du ja ngono. Yo. Nah. Bongkotan diketho tinggal celengan anyar dicolong malih njenengan mantan anyar entuk kala cengke kur syukur kala nang kok becicilan kowo banyu kok bececeran rupane ayu titul eceran ayu rupane kowe duwet jaluk duwet 20.000 nek bab duwet aku ra duwe nek ngono aku nana lali aku wisan ya jigur tenan mbok wis kok marake medhase wong Pak. Nah, senang banget aku nek iki. Alah. Wis ora usah diurusi nek Bagong ki mau wong edan. Ya ora kaya ngono kuwi. Iya. Dan supporter aktif. Gayung temenanan iki. Jan, wis. Ayo arek ngopo? Mau ning lembukan ana sing durung dipinangani apa durung Isih ana. Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to. Apa ora ngono kuwi? Lho kae sing ana sing muni pakake jeliwe apa? Elek ora apik ngono aja. Iku gaul-gaul sing ngono kae iki. Ya nganu, saiki apa jenengane? Ngimpi. Sing ngarep nganu sapa? Sing ngarep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo Balintang. Ayo yo. Yo nembang ngipi. Ning ampun ngipi nggih. Nggih, sinten niku mau sing mundhut, Mas? Sedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa. Ngagem bawa. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Ayo sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh,
Gayang temenan iki tenan. Gayang pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet, Mas. Loh, kowe. Mau duet, Mas. Ya wis ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah, nggih. Niku nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi niku. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya kayak? Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi. Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Oh, Kan tadi sudah dinyanyikan. oh sama iya. Mas Dahlan. Krungune bubuk rap. Seripat, seripit, ane meraka simpir, gandas luas wiragani anglang
matur sembah nuwun Mbak Lita. Nggih, sami-sami. Nggih. Pun kayak bubuk mulai. Mungkin Nina bubuk rap. Sampun. Kedep ning sak jam. Saiki apa